Niku asal ceritane kan mrenten, Mbak. Nggih. Riyen taun 79 niku wonten tiyang mriki iku jenenge Pak paman kula Pak Lek Mulyadi. Nggih. Niku kan saudagar baku, Pak. Yang kaya bareng ngoten opone obong dadi bangkrut piyambake. Bareng ngoten piyambakipun kan bangkrut kan kles karo keluarga. Nggih. Bareng ngoten piyambakipun nyendiri teng Sabin. Bareng nyendiri teng Sabin dipanggi wong bagian ireng. Ayo kene pengen balik penak lan kepenak naik tak dono makome Sunan Kali iku rumatan ngoten. Oh, saking niku nggih berarti. Ya ceritane mriku saniku, mulawal saniku san piyambakipun san dijanjirake teng mriki kan makamipun tiyang Persil, Pak, tiyang Alasan. Nggih. Mboten tiyang masyarakat. Bareng ngoten piyambake ditutur tanah ditunjuk niku lho makame Sunan Kali keluar batunya 2. Makam Raden Said, yang lebih dikenal dengan Sunan Kalijaga, tidak berada di Senori, Tuban. Sunan Kalijaga dimakamkan di Kadilangu, Demak, Jawa Tengah. Sementara di Tuban, tepatnya di Desa Medalem, Senori, ada makam yang diyakini sebagian masyarakat sebagai tempat istirahat Sunan Kalijaga. Makam Sunan Kalijaga yang asli dan resmi terletak di Kadilangu, Demak. Di Tuban ini, makam yang diyakini sebagai tempat istirahat Sunan Kalijaga adalah bagian dari komplek makam lain yang disebut makam Medalem. Makam ini dikunjungi oleh peziarah, termasuk almarhum Gus Dur. Sebagian masyarakat percaya bahwa Sunan Kalijaga sempat istirahat di tempat ini, meskipun makam utamanya ada di Kadilangu. Makam Sunan Kalijaga ini terletak di ujung selatan atau kurang lebih 65 km dari pusat kota Tuban. Keberadaan mulai dikenal oleh kalangan masyarakat setelah Gus Dur di tahun 1999 menafsirkan untuk menjadikan Indonesia aman. Dalam batin, berziarah ke sebuah makam Sunan Kalijaga yang terletak di Desa Medalem, Senori, Tuban. Ucap juru kunci, Gus Dur ziarah bersama rombongan dan menuturkan ke warga Desa Medalem kalau di Kadilangu kantor Kanjeng Sunan dan di sini, Senori ini, makam Sunan Kalijaga. Untuk lebih jelasnya, awal mula keberadaan makam Sunan Kalijaga di sini, saya akan menemui tokoh atau juru kunci yang ada di sini. Pak, kula badhe tanglet-tanglet Nggih. Salah. Assalamualaikum Pak. Kula niki saking Jelajahpedia YouTube. Nggih. Kula ten mriki badhe mergambar kalih cari tahu asal usule niki kok didamel tempat makam. Nggih. Makam utawa sanjange Gus Dur sing Nggih. kula ngerti ten internet iku sanjange omahe Dalem. Mbah Rat, Nggih. Mbah Said nggih. Nggih. Niku awal mulane saking cerita pundi, Pak? Niku asal ceritane kan mrenten, Mbak. Nggih. Riyen taun 79 niku wonten tiyang mriki iku jenenge Pak paman kula Pak Lek Mulyadi. Nggih. Niku kan saudagar baku, Pak. Yang kaya bareng ngoten opone obong dadi bangkrut piyambake. Bareng ngoten piyambakipun kan bangkrut kan kles karo keluarga. Nggih. Bareng ngoten piyambakipun nyendiri teng Sabin. Bareng nyendiri teng Sabin dipanggi wong bagian ireng. Ayo kene pengen balik penak lan kepenak naik tak dono makame Sunan Kali iku rumatan ngoten. Oh, saking niku nggih berarti. Ya ceritane mriku saniku, mulawal saniku san piyambakipun san dijanjirake teng mriki kan makamipun tiyang Persil, Pak, tiyang Alasan. Nggih. Mboten tiyang masyarakat. Bareng ngoten piyambake ditutur tanah ditunjuk niku lho makame Sunan Kali keluar batunya 2. Dadi medal watune kalih ngoten tenger watu kalih. Bareng ngoten piyambakipun lan angger dalu dijanjiaro. Nggih. Dadi dangu-dangu diparingi lampahan, wis saiki kowe ngene. Kowe kudu nglaku ngire 40 dina. Engko nek bareng ngire 40 dina kendel teng masjid 40 dina ngoten. Bareng ngoten piyambakipun
Jenenge wong awam, Pak. Lah kok tak lakoni bener apa ora kan sowan ngene kiyaine. Nggih. Teng kiyaine teng Tuban, teng Baju Bedi, matur Baju Bedi kengking. Ye kula niku diperintah wong bagianen kon ngurmat pesane Sunan Kali kula leres napa mboten ngoten. Wah, soal ngono gak paham, sing paham babakan wali ku Mbah Hamid ngoten. Ngoten. Bareng ngoten Pak tiyang kala wau Pak Mulyadi dijak sowan teng kene Mbah Hamid Pasuruan. Bareng sowan niku, "Yi, niki ana santriku kok diperintah kongkon ngurmat pesane." Oh, bener iku aku wis tau ning kono seminggu ngendikane Mbah Hamid ngoten. Bareng ngoten, wis saiki yo ketokno wong wis kowe mbok kawruhi wong akeh. Dadi keton paring asma Sunan Kalijaga Raden Syahid Mara Teka ngoten. Bareng ngoten diparingi karo Baju Bedi diresmekno sak santrine. Bareng ngoten diparingi asma Sunan Kalijaga Raden Syahid Mara Teka. Tapi kalau pihak pemerintah mboten pikantuk, mari teng Kadilangu sampun wonten mungkin gawe kisruhe negara kan wonten karo Pak Harto. Maisan dijupuk Pak Lurah karo Pak Camat, Pak Lurah bar jupuk gerah mantun mboten saged ngendikan Pak Camat pindah. Ngoten. Berarti ceritanya pun lami sangat nggih. Nggih pun dangu. Oh. Nah, jadi bareng dangu-dangu mau san ya mbakipun bareng ngoten ya mbakipun tiyang kala wau mlampah san. Bareng mlampah keperintahe karo Mbah Sunan Kaliman nek wis kowe lakon nembar mlangku 40 dina teng masjid 40 bar kok bareng ki ngene iki jubukan ngoten. Lah jengene wong tiyang awam, Pak. Wah, kok tak lakoni dhek dadak jupuk bareng tenan to ora ngoten kan ngoten pikirane. Nggih. Bareng wis mlampah duka nembe teng masjid duka pinten-pinten jupuk barange piyambakipun kejiman. Jadi masyarakat goyang neh. Wah, wong stres dindil kan ngoten. Iya soalnya. Lah ngoten, bareng ngoten muncul tahun 99 Gus Dur pikantuk pemut, kowe nek pengen negara tentrem ayem jaro lah pesaren Sunan Kali ngoten. San Gus Dur keng Jombang mampir teng Tuban tengen Gus Kaya, "Ai Gus, aku kon jaro nggon Sunan Kali kok pengen nek negara tentrem ayem ngoten." Bareng nggen Gus Kaya mriku. Sambareng mriku jaro teng Tuban bar pun mlebet. Disuwantene kowe nek golek makom pojo ning kene, golek ana ning Tuban, manggone teng makom Ploso Songo ngoten. Niku sing sanjange. Gus Dur, kebetulan Gus Dur njaro dikongkon laken ngoten. Kowe nek golek makom pojo ning kene, golek ana ning daerah Kabupaten Tuban, manggone teng makom Ploso Songo ngoten. Dek guru dirasati karo Mbah Sunan Kali mang. Bareng piyambakipun medal, Gus dhek gak ning Tuban ning Kadilangu kan mak kok ning Tuban manggone makom Ploso Songo ngoten. Lah Gus kaya emot jaman biyen nate dibuka Baju Bedi kala wau tahun 79 mang piyambak sowan mriku didono mriki teng Senori niki. Bareng wis ngono, ya wis ten jaro San Gus kaya mriki poso-poso tanggal 17 jam 12 dalu. Bareng mriki ngeber Gus Dur. Tenan Gus wonten teng daerah Sukom Dalem Kecamatan Senori. Ya wis nang aku tak rono. Mbah Gus Dur. Nggih Gus Dur ngoten. Bareng wis mriki mestani dalemipun, nek mriko kantore ngoten. Badhe mriki sandhewe kan hol teng Tuban wae hol Mbah Sunan Punang malam Jumawake sandi gewaran dadi Sunan Kali ku makome gak ning Kadilangu, manggon ning Sukom Dalem Kecamatan Senori. Jan tiyang dhuwur kathah, bareng wis kathah gak kena dibendung. San pihak desa didamelaken cungkup niki ngoten. Lan tahun 2000 dadi dibentuk juru kunci ngoten. Niku mau critanipun lha niku lah kalau sampaikan namun niku critanipun mari kita ngrikitiban boten antara asalfil mulai saking kala kalau akhiri wa billahi taufik wa ridwan wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Demikian pernyataan juru kunci Bapak Ali Imron dari kisah makam Sunan Kalijaga di sini. Apakah benar ini makam Sunan Kalijaga yang sesungguhnya? Wallahu a'lam.
saking pundi, Pak? Kula saking Jenu. Oh, Jenu. Nggih. Salah satu pengunjung Lur.